Sahabat Sayyidina Umarana Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa zawjihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi. Syukur la ilaha illa Allah wa al-Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yusallu tarkin ini nih, ya ada Allah nih. Niki cara nih tarkin mayit, pun kepanggil Pak Zaitu. Sangat. Mangkat pisang masuk titis. Ringan wayusanu ayat disa wahidun alal kubri. Yulakinu bidugatin yang haruma ingkanan mayit balihon akibat. Nek ana wong mati sakwise sempurna dikubur terus salah satu dari wong-wong sing kubur cara kene Mbah Mudin niku mendekati kuburan terus menalkin mayit mulang mayit akan jawaban-jawaban nanti dikuburnya dengan bahasa yang biasa dipakai oleh mayit dikala uripe. Nek wong Jawa yang berbahasa Jawa, nek wong Betawi yang berbahasa Betawi, Madura yang berbahasa Madura. Ngoten. Ditalkin niku mau nek pancen mayite wis gedhe, dewasa. Tur akale sehat normal iso jak mikir. Karena ini ya balik akil ini yang akan menemui pertanyaane mungkar nakir. Khairan nabiyin wa syahidin. Saiki balik akil tapi nabi atau syahid, wong mati syahid ya rasa ditalkin. Karena nabi dan wong sing mati syahid ya bebas dari pertanyaan ingkar nakir. Sedangkan tujuan talkin niku marai jawabane ingkar nakir. Fayaqulu moko ngucap sapa wahid alias Mbah Mudin, ya Abdullah ibna amati amatallah, ya Abdullah ibna amatillah, ya Abdullah kaulane Allah ibna amatillah kang dadi putrane kaulane Allah. Nah carane ya diganti jenenge ya Sohiman bin Sohimun. Nah, misalnya ditarapin ngono. Udkur ma kharasta alaihi min dari dunia. Udkur ilinga sopo siro ma ing pesen-pesen ape kharasta kang metu sopo siro alaihi ing atas yang netepi ma tonggo ma mintari dunia sangking alam dunia. Wa utawi ma iku syahadatu nyakseni an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. An ing sak temene kelakuan iku la ilaha ora ana pangeran kang wajib disembah iku maujud illallah kecuali Gusti Allah. Wa anna Muhammadan lan sak temene Nabi Muhammad iku Rasulullah utusanipun Allah. Niki udkur ma kharasta alaihi min dari dunya mayit kowe elinga yo sangung sing kok gawa lumo ninggalake dunya. Cara kemen iling-ilingan sangu makhras ta'alih mindari dunia lah sangu ninggalake dunia bekal untuk meninggalkan dunia
niku nopo? Acara sampean metu saka omah nuju tekan kene kan bawa bekal. Nopo Bunda? Nopo kita? Nopo bensin? Nopo HP? Kan digawa kabeh ta niku. Nah, kurang dari bekal itu bingung sampean. Ya, kurang HP ini bingung. Nanti kon cukup kebaran. Kurang kita pikandah bingung. Nih sono noai lo kita persiapkan bekal-bekal itu. Pertama syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Bekal untuk meninggalkan dunia sing kamu kuduri ning mayit. Nek wis ning kubur engko yaitu dua kalimat syahadat. Wa anal jannata lan sak temene swarga iku hakun bener ana ne. Lan kowe ya kudu yakin nek surga iku bener-bener ana. Aja nganti ragu-ragu. Wa anara lan sak temene neraka iku hakun bener ana ne. Neraka pun juga sebaliknya bener ana ne. Sing ana rambung surga tapi neraka. Lan niku akhirat. Jadi surga niku lambang kebahagiaan, kebaikan, neraka lambang kejelekan dan kesengsaraan. Ngono ya. Dadi ning donya ya ngono, ndo sampean kok ning donya uripe kok rasa seneng. Wah niku muga dimai surga akhirat. Nah ning donya kok uripe susah, gelisah. Nah niku gambaran nerakane akhirat. Gambaran tok ngono ya. Niku. Maknane nek ning donya wae ana susah seneng, ning akhirat juga ana susah seneng. Cuma nek ning donya niku satu waktu. Satu waktu, maknane waktu urip ning donya dalam satu jam, satu menit kita bisa mengalami susah, bisa mengalami senang. Jadi ndak ada kesenangan yang berkekal, ndak ada kesedihan yang berkekal di dunia ini. Gitu. Jadi nek urip ning donya kok kepengin seneng terus, ha iki ra paham urip. Nek urip ning donya kok pikirane wah aku kok susah terus ki nopo lek ra paham urip. Mesti wong ngalami seneng susah ning donya. Ngoten. Tapi nek susah seneng ning akhirat, nah niki yang tanpa batas. Ngoten ya. Wal bahasa lansa temani kebangkitan saka kubur, dina kebangkitan saka kubur iku hakun bener-bener ono. Nah, saiki yo kowe mati iya, tapi kok kabeh bakale mati. Terus sakwise mati kabeh dibangkitake saka kubur iku kudu kok yakin. Wa anna sa'ata lansa temani dina kiamat iku adiyatun mesti teko. Larai bakang rana kemamangan iku maujud fiha ing dalam sa'ah. Nah, sing jenani dino kiamat itu pasti datang, itu pasti terjadi, dan tiada keraguan sama sekali. Wa anna maha lansak pemilik Gusti Allah iku ya ma'asu bakal nangeake sapa Allah man ing mayit fil kuburi kang ana ing dalam kubur. Dan sak temene Gusti Allah iku bakal nangeake sapa wae mayit-mayit sing wis ning kubur dibangkitkan semua. Wa ana kana sak temene sira mayit sing tak takin iku mudin kan mudin ngucap ngono. Wa ana kana sak temene sira mayit sing tak takin iku rodita sridho sira mayit billahi klan Allah rabban ing dadi pangeran. Kowe iku wis rido. He mayit kowe kan ya rido iso nrimo nek Gusti Allah dadi pangeran nalika nek urip ning donya. Lah mula kowe nek ditakoni malaikat man rabbuka ya jabar Allah ngono ya. Karepe ngono. Wabil islami lan ridho sapa sira sak temne ridho sapa sira kelan agama Islam dinan ing dadi agama.
dan kamu ketika hidup di dunia pun legowo seneng nek agama Islam iku jadi agama, sehingga kamu mengamalkan Islam tanpa ada unsur keterpaksaan. Mula kupene ning kuburan kok ditakoni apa agamamu, jawaban is Islam. Wa bi Muhammadin lan kelawan Nabi Muhammad nabiyan ridho saktene sira iki ridho kelawan Nabi Muhammad nabiyan ing dadi nabi wa rasulan lan ing dadi rasul. Dan nalikane kowe urip ning dunya pun kamu legowo iso nrimo nek Nabi Muhammad itu dadi nabimu dan rasulmu sebagai manusia panutanmu untuk mendapatkan dan menjalani kebahagiaan, kebahagiaan urip. Nah, mula nggone pening kuburan ditakoni man nabiyuka, sapa nabimu, jawaban dengan tenang dan jelas tegas, oh nabi ku Nabi Muhammad. Wa bil Qur'an lan sak temene ridho sapa sira mayit kelawan Al-Qur'an imaman hale dadi panutan urip. Tur ketika kamu hidup di dunia imayat, dikala kamu hidup kemarin ning dunia kowe iki iso legowo ridho nek Quran iku sebagai pedoman hidupmu, panduan hidupmu Quran, sehingga kowe arep nglakoni apa-apa oh piye cara piye Quran iki, oh Quran ra iso paham ya piye tafsir, oh tafsir ra iso paham oh piye cara fikihnya. Nah mula engko ning kuburan nek kowe ditakoni apa kitabmu, jawab dengan PD kitabku Quran. Wa bil Ka'bati lan sak temene sira mayit iku ridho kelawan Ka'bah, kiblatan ing dadi kiblat nalika ning urip ning dunya. Tur ketika kamu hidup di dunia, kamu rela nek Ka'bah niku dadi kiblatmu, sehingga nalika nek kowe ngibadah salat wiridan sak teruse kowe madhep kiblat. Mula kowe kene ning kuburan ditakoni malaikat, apa kiblatmu? Jawab Ka'bah. Wa bil mukminin lan sak temene sira mayit iku ridho kelawan wong sing padha iman, ikhwan alih dadi sedulurmu. Dan kamu nalika ne pas urip ning donya iku seneng ridho nek kabeh wong iman iku dadi sedulurmu, sebab antarane wong iman karo wong iman liyane niku pancen dulur. Mula engko nek kowe ditakoni mungkar nakir ning kuburan, sapa sedulurmu, jawab kabeh wong iman. Iki sing biasane njur gawe nganu dalil gege ya lah sesuk ning kubur ora ana pertanyaan apa? Partai ora ana pertanyaan apa? NU Muhammadiyah kadang-kadang ora ana pertanyaan bojo ayu elek. Mula bojo elek ya ora apa-apa. Iku dalile wong sing bojone elek sono kuwi. Rawau miyatake hu ing hadis sapa At-Tabrani Imam Tabrani. Wa warata lan tumeka ana dalil sing saka Kanjeng Nabi meneh, apa annal mayyita satawi mayit iku idanu kinanari kene ditarkin to diwulang sapa mayit kelawan piwulangan tarkin sing kaya ngono mau ya khut mongko nyekeli sapa hadil malaika ini salah sini malaikat loro. Malaikat loro berarti sapa? Nah, harus mikir ke situ. Ngono lho ya. Ora jur malaikat loro to. Malaikat loro sapa iki? Iki urusane mukarna nakir. Biar di sahibi klan tangane kancane salah sini malaikat loro. Mukarna nakir. Wayangku lani lan ngucap sapa hat ahadul malaka ini malana wali rojudin kot makalahu lau hujjata ma utai apa ikulana kanggo kita malaikat wali rojudin lang kanggo ni wong lanang sing mati iki alias mayit
Tetlakonohu teman-teman musmulan hu ing mayit sapa Allah Gusti aku jatahu ing hujai rajul kanggo jawab atau alasan jawabane rajul kanggo jawab pertanyaan kita. Nah, enten dawuh malih nalika ana mayit ditalkin kaya dhuwur mau malaikat Mungkar Nakir niku berpegangan tangan. Ngedur kimbang Mungkar Mbah Nakir nggodhoki tangan. Nggodhoki tangane salah ciri berarti iso wenake nggodhoki tangane Mungkar, Mungkar nggodhoki tangane Nakir kaya sampeyan nggodhoki terus gumun. Misalnya Pak Hoerun itu merok Kang Soeman gumun. Terus nggodhoki tangane Kang Sapai. Kewong kok ono sing kaya ngono ke piye? Apa yang harus kita perbuat? Mohon jengkelake mereka terlatih. Inaik apa akhir? Nah, nonton ikut. Tapi ini mereka Nakir bingung, Mungkar Nakir, karena beliau-beliau itu ditugasi untuk nakoni mayit. Stop, lulus ujian orang, nek lulus ya benak orang ya. Nah, ketika ana mayit wis ditrapke, akhirnya mereka berkata sambil berpegangan tangan, "Malana walirujuli. Qad lakanahullahu jaddah." Waduh. Apa yang bisa kita perbuat terhadap mayit ini? Maknanya kita sudah tidak bisa berbuat apa-apa. Jari Mungkar Nakir. Kita sudah percuma awake dhewe takon, mayit iki percuma. Dan bagaimana tidak percuma wong lakana Allah hujan tahu jawabannya mesti gede akhir Gusti Allah dia mesti takin gitu ya. Itu mana nih gede ini wis jawabannya wis ngerti. Dan nih jawabannya wis ngerti kok dites kan yo apa arti ini gitu ya. Apa artinya wong padahal takon itu ada inciman nih takon itu ada sana sini. Nek kue orang iso jawab tak jotos misalnya. Tetapi sing arep dijotos wis ngerti jawabannya terus kita sebagai penanya sudah tahu kalau dia itu tahu jawabannya. Kan akhirnya awake dhewe berpikir apa gunanya aku takon. Misalnya Kang Bayu tak takoni, "Oh, hukumnya salat jenazah itu apa?" Tujuanku iku pokoke engko nek Kang Bayu iki iso jawab bener, tak kei hadiah sepeda motor. Nek gak iso jotosi bareng-bareng. Tetapi Kang Bayu iku sendiri jawabane tur aku yo ngerti. Nek Kang Bayu iku ngerti jawabane hukume salat jenazah. Berarti apa artinya aku jawab nakon Kang Bayu? Apa artinya langsung wae tak kei sepeda motor ngono ya. Nah, apa artine? Iki ndara tak takon wis karepe kon nikmati nikmat kubur wae. Zat-zat nah, ini ku fungsi daripada napa tangkin. Wa yusanu lan disunatake apa antam kusayento meneng barang sejenak. Aja cepet-cepet lunga nek wis bareng bermain. Sopo jamaatul wong-wong akeh sing melu kerumunan ing ngubur mayit ba'da tafni ing dalem ba'da dani ing dalem sakwise terkubur mayit. Yang una hari dungo sopo jamaah. Wayas anu nalan nyuwun sopo jamaah datang Allah lahu kanggone mayit. Atas bita ing tetepi iman. Ulai tangkus mau, awas tangkus menang sedilok mau. Kodroma. Iki rada angel Mas Teh. Kok iso tampus kok bejuju kodroma yun haru al jamal wa yufraku luh lah mbene iku nek tak waca tok aku ra ngilani cedhake sampean. Ora perlu tak kilani sebab ora ana sakilan. Untuk memahami ini lho, ora ana sakilan cedhake sampean. Coba nek ra percaya, wa yusanu lan disunatake apa antamku sayang to meneng. Sedelok sapa jamaatun wong akeh jamaah ngerti engko salat jamaah traweh nek. Repot. Badha tani dalam sakwuse mendem mayit wayas yakuna halik padha donga sapa jamaah wayas anan
jaluk sapa jamaah, jaluk bekno karo sapa mesti dhateng Gusti Allah. Lahu krana mayit to arai mayit to kanggone mayit atas pitahe tetepi mayit tetepi iman. Nek yo tetep tok koyo iman. Kodro mak lan kira-kira. Kira-kirane perkara apa iku perkara meneh. Kira-kirane memakan waktu. Mane di maknani memakan waktu. Aja perkara. Iki nek tak maknani apa anane ra tak jelasake. Kecerdasanmu gak nyandak sekilan iki. Wes jengkel karep matamu nek ora cerdas. Ya kan saya mak trimo ra kowe. Kodroma kelawan kira-kirane perkara yun harukan din bleh. Lha wis bingung. Mula kodroma diarani memakan waktu. Yun harukan din bleh apa aja mula ontolo bungane apa aja. Wayu frontulan diketok-ketok dipisah-pisah. Berarti cara ngene diketok, ketok ngene to nggih, dikeleti terus diketok, ketok. Apa lah muhu dagingnya unta. Piye jalan iki? Bagi orang-orang yang berkerumun mengubur mayit disunahkan untuk bertahan, cara bahasanya bertahan sejenak. Ojo buru-buru lu lomo. Bertahan sejenak mau kodroma. Jadi niku ba'da tahnihi, niku setelah kuburan mayit. Jadi yakuna wayas alun-alun atas ini jumlah utari to. Jadi antam usa niku buane karo kodroma. Meneng sedilo mau kadar waktu lu ngono lho ya. Makanya ora tak jelasno dobel sampean nggih. Sampean bar kubur, mayit terkubur. Kowe tetep ning kono kadar waktu memakan waktu kira-kira ana unta disembelih terus dikleti terus dipethol-pethol apa bahasane? Dicacah ngene apa? Mati cincang, wah mani cincang kocone ae kok. Diketok-ketok ngene gitu, nggih. Diketok-ketok kayak sapi kok medus niku lho ya. Nah, ngoten. Jadi bahasane bahasa kinayah-kinayah ora cerdas. Niku wangel butuh karuan kodroma saatan. Saatane rong jam kan penak. Kodroma yun haruk aljamal lho. Wis gapai cara kene kadar memakan waktu beleh ngeleti ngetok-ngetok sapi wis ngono ae unta kangelan sapi saiki beleh ngeleti ngetok-ngetok sapi butuh pirang jam kan itu perlu pemikiran sampeyan ana ra jelas iki ngetok apa cocok ora paham sampeyan lho kon meneng kok mlayune kok ora unta iki beda. Lha itu makanan yang mana di maknani kadar waktu ya memakan kadar kira-kiranya waktu. Gitu. Nah, ini bahasanya anger karuan saat ini terus setengah jam kan mudah. Lha saya ini diperkirakan uang beli sapi sampai ngeleti sampai nyacah nengke tangge siklin dewi nengke dewi. Ini aku butuh pirang jam. Katakan saja kira-kira rong jam kira ya akhirnya digawe sak jam kurang lebih kan ngono ya sak kedua jam kurang lebih berarti bar main sempurna dipendem aja serak lunga ya kurang luwih rong jam sampean jegeget ning kono main jegeget ki ora lunga tapi sapa sing betane wong sunah tujek nek sunah noe ngoten ya sunah. Menang ning kono. Tapi menang mesti ora menang cek. Yang kus niku maknane menang bertempat di situ. Bukan menang cangkeme ngono lho ya. Mane kowe ra menyang. Bapakmu terang. Orang lu ora lunga gitu, tidak beranjak. Yang kus tidak beranjak. Barang sekitar waktu napa? Dua jam lah kira-kira ya sunnah. Sebab kadar untuk menyembelih dan mengkeleti dan membedeti dan mencacah-cacah nopo unta cara kene sapi. Wis. Wis saiki sampean iso pahami to niki?
Kodro mayun haru jaman wayun rokulah muhun. Niku kaitane karo tangkus. Kan dipisah karo badai tapi wayas anu yakuna wayas anu lalu lalu atas bit kan nonton tadi bingung. Jadi coro kulo sing sing ngarang ben gampang, ngono ben gampang. Niku wis rada bayang ngene iki wis aran. Angel wayu sanu antam pusat jamaatun badai tadi kodro mayun haru jaman wayun kelamu yang una wayas aluna lalu atas bit kita kayak no menurut ya orang di seserokan yang tengah ini kita tidak nemu mua wong dirangkai nawit badai tahmi dengan kodro mayun harwe kita ramikir ya bingung gitu tidak beranjak pada perkara di mana ayo coba ini pada waktu di mana unta dibeli dipisah-pisah dagingnya cacar dan yo berarti yang katakan corot di waktu rong jaman is li annahu karena saat temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa jeneng Nabi iku ida faragha nalikane mpun rampung sapa jeneng Nabi min dafnil mayiti saking mendeng mayit waqofa mongko ngadeg sapa Kanjeng Nabi alai ing atase kuburane mayit mari cedhak karo kuburan ngono ya orang pak alai ing atase mayit kok i kuburan mayite malah kok ida-ida ngono wis parang-parange kula ngomong maknane kitab kudu pinter nyesel li perkara nyesel itu kan anget enak ya kalau mau nanya nyesel nih ya kayak biasanya sampai nyesel lah enak nah si orang enak di nah kesesalan sih orang enak nah di sesel itu enak nyesel itu enak kesesalan ida faroha nalikone serampung sopon jenabi bakmin damin mayiti saking mendem mayit wakofa mongko ngadet sopon jenabi ada yang ngatasi kuburane mayit aja langsung mayit wakolawan ngediko sopon jenabi maring sahabat-sahabat sing melu ngubur ngono istaghfiru li akikum was'aluhu lahu atas bita fa innahu al-ana yas'al istaghfiru jaluk ngapura jaluk sapa sira kabeh he wong sing kubur mayit iki li ahikum kanggo dulurmu iki dulurmu berarti mayit hadal mayit was'alu lan jaluk sapa sira kabeh dhateng Allah lahu kanggo ahikum dulurmu kira dulurmu kabeh berarti mayit ahi iki manane mayit dulurmu kan mau kan nggon tali kan apa wong iman niku napa dulure wong iman kan al mukmin akhul mukmin lah dulurmu iki sing mati iki manane mayit bener ya atas pita ing tetepeng iman fa inna krosa temene ahi pun al ana ing dalam waktu iki pas ning kuburan iku yus anu ditakoni malaikat sopahikum seseli kudu malaikat yus anu ditakoni malaikat sopahikum nah ini kan ngomong kudu ni maknanya sebab Kanjeng Nabi diku nalikone wis rampung mendem mayit mayit wis diuruki sempurna den Nabi cuma toko nggih bahasa alus sih apa bahasa ngadeg bahasa krama ini apa cumeneng lah ya cumeneng ya cumeneng berdiri ini aku bahasa Indonesia bahasa Inggris sih standing zakarun koma
Jadi jeng Nabi berdiri di dekat kuburnya mayit yang barusan dikubur. Lajeng berpidato mendiko kepada khalayak, kepada publik-publik umum, menungso-menungso sahabat sing melu berumo. Istaghfiru li'aikum was'aluhu lahu atas bita fa'innau al'ana yas'alu. Ayo moco istighfar kabeh kanggo dongake main iki be di ngapura. Mula maksude kon di situ berdiam sejenak, tidak segera beranjak ya kon ngakang kala moco istighfar astaghfirullahaladzim li hadzal mayit astaghfirullahaladzim li hadzal mayit dongake mayit ben di ngapura. Ngono lho ya. Was'aluhu lahu atas bi dan mintalah mohonlah kepada Allah agar mayit ini dulurmu ini sinus mati ini jeruk kuburan kae iku tetap membawa iman sebagaimana dia hidup di dunia. Kok sampai di dunia kene jeruk kubur imane supaya tetap piye fa innahu al'ana yus'al. Karena mayit dulurmu kae lho mayit kene jeruk kuburan saiki lagi takoni malaikat mungkar nakir. Nek nganti demam kubur, nek nganti nek demam, sampai nek demam panggung bi, nah, dedek kacau hilang kabeh lo, ayo Pak Khairul demam traweh, pemain traweh wah, di Kang Pak Halim demam traweh, ayo sana bi, lek kaya iku nek demam kubur, meskipun neng dunia jelas. Sholati Allahu Akbar amantu billah wa rasul terus tapi mergo dredeg ditakani muka nakir ilang kabeh mulai aja nganti iku terjadi lanjutkan wis gaya nih gak ada ketemu cewek semua sudah dipersiapkan kata-kata yang manis dan wah, romantis tapi gak bisa menguasai ditakani ini kabar mas wis piung kabeh gitu. Ya toh grogi kan ngoten iku makane niki didengake mayit kae lho ning jero kuburan ngadepi muka nangkir sing wajahe serem aja nganti gro wajahe kan serem gemeter nah aja nganti grogi sing kan sepuh lha iku tambah ya semono ki pan penggrogi niku repot demam niku nah ilang kabeh yang terencana nonton. Nah, ini kan wis terencana jane to nggih. Wis terencana, wis ditakoni diwarai jawaban. Kan ngoten to mau. Ning iso wae cek ditakoni. Nenek meskipun ngerti jawabane, kok sampean ngerti jawabane? Kaya lomba adzan, lomba pidato wis diwapake dipersiapke tenanan demam panggung begitu munggah assalamualaikum waalaikumsalam. Salah medun. Salam dewe jawab. Ya kaya ngene to, ono YouTube to. Ya itu. Repot ngono. Makane niki didongakno aja nanti grogi nadepi muka nadir. Rawau riatake ing hadis istaghfiru li akhikum anu sapa al-Baihaqi Imam Baihaqi bisnadin sayyidin kelawan sanaran hadis sing api. Nah, dinendikani Kanjeng Nabi sing kados ngoten, fayaquluna mongko padha matur sapa jamaah, manane sahabat. Nggih to nggih, sing do mubur mau. Allahumma fir lahu warhamhu. Nisfal muddah Allahumma sabitku indah su'an bagia. Gimana redaksi ini mulai angin-angin aneh-aneh ini. Allahumma do Allah ifir mugil ngapura panjenengan lahu maring mayit iki kilah mayit akhi berarti ma mayit warham lan mugi melasi panjenengan hu ing mayit ini kuas titik ngulah ya nisfal muddah kelawan separuhnya mongso aja mongso pun ini wa Allahumma landungo wa Allahumma Allahumma sabitu indah soal Allahumma netepmu ya Allah sabitu mungkin netepake panjang imai
Sudah terpakai panjenengan ing imane mayit. Ing imane mayit indas lan nalikane ditakoni mungkar nakir. Maknane indas soal nalikane ditakoni mungkar nakir. Hah? Nek ora kemane ngono bingung. Nalikane ditakoni. Apa menek kowe ora paham nek masdar iku iso bimakna maful. Nalikane takon berarti mayit sing mumet lagi. Oh, masdar iku iso dimaknai napa mah? Oh, nek ora paham kok idan ngono ya berarti malah mayit sing takon. Iku padahal mayit ditakone. Bagiyah ing sisane mudah. Mudah niku mongso. Bagaimana memahami ini? Awas. Tadi jeneng Nabi ini kan memberikan dua pesan. Pesan pertama istaghfirul ahim jaluk ngapuro, jaluknya ngapuro maring mayit. Pesan kedua was alulahu atas bin, jaluknya mayit supaya tetap iman. Berarti siji jaluknya ngapuro, loro imannya tetap dua atau ini. Nah dua niki dengan memakan waktu kodro mayun harul jaman wayuf rokulah membalikin dua. Niki nara cerdas. Ya apa meneh ora cerdas. Ya ora iso kapan-kapan perkara gampang nara cerdas ora iso. Ngeten nggih. Dadi mau wektu mbleh karo ngleti unta sak meter-meter katakan 2 jam. 2 jam gengisi Allahumma firlah warhamhu sak jam nisfal muda. Dibagi lho ya. Berarti sak jam ge macake istighfar gitu ya Allahumma firlahu warhamhu Allahumma firlahu warhamhu sampai sakjan. Terus Allahumma sakitu indah su'al bariyah berarti sakjan meneh. Paham ya? Sebenarnya paham dia ngerti tenang ya. Tak terang nanti kalau itu cerah apa lebih ketul daripada sebuah Sulaiman, itu nera paham takon kakang Sulaiman. Terus boleh nera kali musuh rugi, awan pemilik kumpai kalau utak di sah terus. Enjar. Wes paham ya? Jadi nisfal mudah bagi ham pelainnya neng kodro mayun haru jamal bayu frapula. Muka baik kalau cara dikalkulasi 2 jam berarti 1 jam kanggo donga Allahumma firla warhamhu 1 jam kanggo donga Allahumma sabithu indas soal mergo sahabat kok donga Allahumma firla warhamhu mergo Kanjeng Nabi pesen istaghfiru li akhiku sahabat donga Allahumma sabithu indas soal mergo Kanjeng Nabi pesen was'alahu atas bid mlayune kudu paham ya. Alur ceritanya untuk bahasa itu jadi kan alur ceritanya kalau bisa mengikuti enak dirasa wa ain rosa nan yento disirami melor rosin percikan atau siraman opal kubru kuburane mayit sing bar dipendhem. Lah ya sing bar dipendhem. Wah iki mbahas mendhem mayit kok. Lah ya kudune mayit ora ana pikirane. Apa al-qabru mulo dimakrifahno kuburane mayit sing bar dipendhem. Nah dibar dipendhem mulo ya. Bima'in kang bayu baridin kang adem kang dingin. Terus setelah itu kuburan mau disirati kanggo banyu, diperciki, disiram. Jadi sang banyu nek arep kubur ngono kae. Niki sing durung kelak kelakon iki ta nggih. Metes sampun. Sampe sik. Sampe kembang oh iya. Sampe kembang ya. Kembang. Nah, ini kudu praktek. Kok disanyo. Kok disanyo. Sami kan adem kan madet sapi itu gede. Sunat niki nggih. Sunat. Pemenek tanahe model bon taman.
kaya lateng ini kan nara diserami kan sumuk sini jeluk lembut taman lembut taman rabun taman oh kebune oh cucu ya yes. Salut salut penafsirannya Pak yang cerdas. Wa ayu doa lahir dari sarah diserahake alahi ngatasi kuburan apa nahwu hajarin sepadane batu nisan. Batu nisan ke maisan tuh nisan tuh baru diserahin terus di kei patokan ono sing kayu ono sing matu sementing tetenger yang maite ben ora tidak sakarte di dewi ora dilinggai ora diuyoi sebab ngerti nek iku ana kuburane njero mlo nguyoh dan tidak linggih ning dhuwur kuburan iku hukume napa ngono lho ya masa iki ke pacaran beran karepmu sebab nek pacaran di kuburan orang gampang kok nah nggak sopo sih tapi wong pacaran di kuburan ya. Pacaran di wali ya sudah gitu lagi yo yang makan dia ketemuan itu yo ketemuan kan oh ya berapi kok lagi apa mau cari ketemuan yang kalau umur poso ketemu sih jam soal wis tekan kono tak telono ngono iki tapi wayah rumulan haram apa albina mbangun alal makbarati ing atase kuburan al mauqufati kang diwakofno kanggo umum ilali nabiyin kecuali kuburane nabi aw syahidin utuh kuburannya wong sing mati syahid a'animin utuh kuburannya wong sing ngalim aw syahid utuh kuburannya wong sing soleh genah tingkaran kune genah atine dan haram untuk membangun kuburan mula bener ada kadang-kadang kuburan wong haram membangun kijing dilarang membangun kijing sebab ditembok-tembok dilepul-lepul wis ndak boleh kalau itu kuburane kuburan umum mauqufah. Lah alhamdulillah keluarga kula niku duwe kuburan pribadi. Jadi kuburane kula nika sak kotak nika kuburan pribadi. Kuburane tanahe ndae kula diwakafno kanggo kuburan keluarga. Mula tak bangun tak ke istana boleh-boleh saja. Tak ke model piye. Tanah sakon isor nika dhek-dhek mbae sesare saiki mesti dadi temake terus sing sendure niku wis dituku wong bagiane kang nemane. Terus tapi ada kesepakatan ambek dhisik iki ora tak dol iki ke kuburan keluarga sak tanah iki sak kotak. Nah niku kan kuburane tetanae dhewe pribadi keluarga boleh kok dibentuk piye wae tapi nek kuburane kok kuburan umum gak boleh kecuali kuburane iku mau kuburan nabi ji nabi iku bangun apapun di pondasi di apa ndak ora siji kecuali nabi ben tabarruk mae nabi kan sunah diza Zahra ini Zahra bin Pepena loro wong sing mati syahid nah itu ditahrim mulai Allah ya karena mati syahid juga dengannya mati di Zahra terlalu wong alim wali soleh wali-wali ngonton itu boleh soleh jadi naik kuburan naik kepeng api ya kuburan naik kuburan dewi tanahe dhewe. Sebab nek jagano sulehmu kangelan. Jagano ngalimu waduh. Wis boy. Jagano walimu abut, kuwi abut daripada nyangga cinta. Mati Said iki solusi akhir iki mati Said iki.
bunuh diri. Oh no, ya. Nek kepengin kuburanmu api, yo kubura ning tanahmu dewi, ngono ya. Niku kabeh hadise kuat kitab-kitab Syafi'iyah, fikih-fikih madzhab Syafi'i ngono kuwi kabeh. Wa yahrumu lan haram apa dafnus naini mendem mayit loro fi kubrin ing dalam kuburan wahidin kasiji illa ridaruratin kecuali karena terpaksa.